enjing Skansa News. Sesarengan malih kalian kulo Zaskia saking sedoso MPLB kali. SMK Negeri Setunggal Bawang gadah 8 jurusan. Salah satunggale inggih menika jurusan Manajemen Perkantoran lan Layanan Bisnis dicekak MPLB. SMK Negeri Setunggal Bawang gadah kata fasilitas salah satunggale Lab Central of Excellence dicekak COE. Kangge praktek lan sinau siswa-siswi jurusan MPLB. Sadurunge sampun enten rencang kula sing sampun siap teng Lab COE. Lab COE jurusan MPLB ngadeg ing tahun 2021. Fasilitas sing wonten ing Lab COE antarane komputer, telepon, printer, proyektor, LCD, lan liya-liya. Fasilitas menika digunakake kangge ningkataken kualitas pembelajaran supaya para siswa saged sinau kanthi luwih profesional. Sing ingkang tanggung jawab niku sebenere nggih siswa kelas doso dumugi kelas 12 MPLB niku bisa tanggung jawab sedaya. Tapi wonten ingkang tanggung jawab lek sewe niki inggih punika Mas Gandhi selaku Tulmen MPLB. Cikap semanten pawarta saking Skansa News. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.